Mbah, wonten dawuh. Ora usah basa ngaku putumu kok. Iya piye, Nggir? Aku iso malik paningali Begawan Durna saka pendhita sing sasar susur tumindake dadi pendhita sing apik. Lah saiki aku tak taren karo kowe gelem dadi patih sing apik apa ora? Dipun menafak-menafakna, ora usah basa dikapak-kapakna. Mbahmu iki wis elek. Ning nuwun sewu, luwung saka elek dadi apik timbangane saka apik dadi elek. Kuwi luwih prayoga. Akeh nom-noman sing biyen jaman nom-nomane tumindake maling begal ngecu ning bareng tuane dadi panata agama tegese dadi tukang siar agama kuwi pirang-pirang. Ana sing biyen jaman nom-nomane tengane ngerampok, senengane gawe kapitinane liyan ning bareng tuwa dadi wong alim, dadi wong suci, dadi wong sing benerke wong tumindak Allah. Kuwi pirang-pirang. Mumpung sampeyan kuwi wis tuwa, sampeyan kuwi carane srengenge wis gumlewang mangulon. Nek sesuk sampeyan iku tekaning pati kepengin arum asmane, ayo bareng-bareng didandani uripe aku sing bakal ndunung-ndunungke. Muni ya? Iya. Oh, eling dadi patih. Kowe karo aku ki wis tuwa. Yen diarani srengenge kuwi wis gumlewang mangulon jela meneh angslup bumi tegese wis bakal tekaning pati. Sok kapan meneh kowe karo aku golek dalan padang. Sok kapan meneh karo kowe golek kabecikan supaya iso dienggo sangu nggone bakal ngadhem marang panguwasaning dat Kampur Wendan. Yen tumindak awake dhewe kuwi apik, iso nyaur utang awake dhewe nalika nom-noman biyen tumindak Allah, iso disaur. Sarana tumindak becik, tak kira saya suda dosane awake dhewe, mengko nggone nampa paukuman saka sing gawe urip ya mung sedhela. Terus nikmat pepangat munggah ning kasuwargan jati. Ning yen tansah tumindak Allah, mongko ora ana elinge. Oh, Dik Patih. Apa ya kelakon sasuwene kowe swanasane Gusti sesuk dadi intiping neraka jahanam. Bayangna ta? Bayangna. Dislamet rokoke larane ora jamak-jamak. Kalau mangsane keslamet rokok kan ora sengaja dadi jotosan. Sesuk kowe dislamet ning kono kuwi nganti kaya ngapa? Wujude geni sing jarene 1000 panas sing geni ngarcapada. Tak pikir to Tipate, senenge jagat ki ora sepiro wae. Ngibarate kaya wong-wong ngampir ngombe. Urip ning jagat ki ibarate kaya dene ngimpi ming sedhela. Sesuk kalau mangsane bakal sowan marang pawasane Gusti, mumpung isih ana wektu, mumpung isih madang rembulane, isih jembar kalangane lho Tipate.